Senajan kanthi panembrama siramu ngaturke pangabekti marang aku. Ndak tampa pangabekti mung pamujiku wae kudu ditampani sewa. Lan iki kula puji saengga dimang sing Bapak Begawan Sih Parjawuh ngaturi kasugengan dika rawuh wonten ing praja Sela Kentana. Berkah pangestu dalem kalih sing sambukala. Namun sungkem kula kunjuk injih. Kula tampi Bapak namung gawe sami-sami. Ngono iki. Putraku nggih sekarang. Kula becik kok sliramu ngadeg ana ngertani kok. Pangestu kan. Bekti kula kunjuk. Yo. Ndak tampa pamujine Rama ditampani yo. Injih. Sangat anggen kula mugi mugi dados jimat penopeng kula. Iya. Tumenggung Sela tangkep apa dene Sela yuga. Jauh timbalan dalem sinuwun. Padha becik sliramu ngadhep ana ing pisowan anakku. Berkah pangestu dalem sowan kula tansah pinanggi saking gargan. Bekti kula kunjuk sinuwun. Yo. Ndak tampa pangabektine saklara. Mung pamujiku wae genti ditampani. Kula pundi nggo jimat palipih dayana kasantosan iki. Patih Sewogi. Kula aku mundhut pelaburan. Kepriye gotek ing para kawula munggahing Narapraja lan Kadang Sentong ana ing sakjroning kraton Sela Kentana. Punten dalem sing sedaya para kawula dalem nayaka praja ugi Sentana. Sedaya sumuwit tumpeng wonten sedalem makanani kraton ing Sela Kentana menika ayon-ayon tata diti tentrem ugi wedinami Ndadekake kang sami tinandur lan dilaris ugi sami bebakulan. ndadekake marem rasane atiku sliramu ngaturake kahanan sadurunge praja Sela Kentana. Tumenggung Sela tangkep Paring dawuh aku mundhut unjuk aturira kepriye mengko sing dadi kewajibane. Nggih sedaya dawuh panganggo dalem nalika semanten anggen kula nindakaken jejibahan wonten ing
dusun ngadusun uling tlatah kademangan Pakuwunggu nyaosaken peparing dalem awujud rada dana lan menapa kemawon sampun kula tindakaken boten wonten ingkang pikir sedaya sampun rumati. Yo. Mareng rasane ngatiku sliramu nindakake kewajiban sing bener. Nggih. Semono uga sira tumunggung Silayuda. Aku njaluk atur pelapurane kok kepriye nggo sing dadi kewajiban iki. Bareng yo rapat sing pamunggal. Iya ora dadi ngono. Kabukti dalem wonten ing produk dalem. Kasung yo kalau ing produk. Iya. Larang dalem niku polanen. Karena sing sami kejadian berat gitu. Nambahi kekuataning Praja Sela Kencana. Ya. Yo ndak trimo panti banget. Sliramu bisa nindakake kewajiban sing becik. Bapa Begawan sih. Kados pundi kawontenanipun salebetipun pertapan Plasa Putih. Leres ingkang dipun nindakaken adil. Langkung-langkung wonten ing Plasa Putih. Pedal dinten menika kathah anggisane gegulangane wonten ing Plasa Putih. Sedaya kawula dalem. Sami nalungguh dhumateng dalem. Jalaran panjenengan dalem saged anggenipun ngastup sanesipun. Yo, dadosaken marem rasane makula dadi putra tunggal sekawan. Inci kula Kepriye kewajibanira senadyan sliramu iku jejering wanita nanging sira dibayang karine coba matur marang Rama. lepat ngusi pangapunten dalem. Yo ora dadi. Sedaya jejiban sampun kula tindakaken. Menapa malih anggen kula ngladi para wanita ingkang sampun kapiji dados prajurit dalem. Iya. Boten muji wani malih. Yo kaya ngono sing tak jaluk yo nggih. Dadi saiki senadyan sliramu ku wanita jejering bayangkari nanging sira uga ngumpulke pabeh para noman wanita. Inci boten namung pamestri nanging ingkang kakung inggih kathah Rama. Oh iya. Dadekke marem rasane atine Rama nggih. Inci Punten dalem sing Kepriye sira iki? malah laras kalian dalem ingkang pungkasan dipun sematen. Iku sepatu paring redono dhateng kawula ingkang sak mangkenipun kangge amangun papan pamibadahan, papan pasinaon ugi papan ingkang sak mangkenipun dipun tempuh saking dusun Saret lan sanesipun dipun taksih rekaos. Sapunika redono sampun dipun tindakaken sampun diparingaken dhateng kawula ingkang betaken saengga sakmenika kawontenanipun ing dusun ngadusun sampun ketingal sae ratusanipun ugi malah sampun ketingal panjang dados antawisipun dusun kaliyan Tirtagara boten wonten bedanipun. Pancen sing gak karepake ya kaya senadyan kahananing desa nanging aja dibedak-bedake karo kutha. Pancen sing penjaluk kaya ngono ku selo. Inggih keparunduk lepat nuwun sih pangapunten dalem diri. Kepiye selo tangkep? Sak sampunipun kula midhanget unjuk aturipun Rek Patih Sila Giri. Dalah Begawan Sita. Raos sing manah kula Radi mangu-mangu menawi badhe unjuk atur mengko sampeyan dalem. Kok mangu-mangu ki ana bab apa sing bakal Kaitan kalian ketentreman iya ing kraton Sela Kencana. Sak sampunipun kula dumugi wonten kademangan Pakuwunggu. Kula tos pembantu ingkang sampun kami pun tampi mirengaken. Iya. Mbok bakul sinambiwara dah yang tani. Sami ngono. Yang bakul wonten peken
sami mboten paju dalan wonten bab-bab ingkang nguwatiraken wonten ing. Kok ana bab sing kuwatirane iki bab apa? Wong kok kowe ngerti to? Demang Pradongsa iku demang kang cinatet marang. Mestine tumindake demang Pradongsa iku bener. Kok sliramu matur kaya ngono iku apa? Kasunyatane kepiye? Leres nuwun perkawis demang Pradongsa kula piyambak mangertos. Iya, Bilih demang Pradongsa menika demang ingkang rama sanget anggenipun asuk bulbeki glondong pengalaman kemawon benten kaliyan demang-demang ten. iya pancen beda karo demang-demang liyan. Nanging nyuwun pangapunten Kepiye? sedaya tiyang-tiyang ing Patuombo mboten ngomongaken nami tiyang sepuh memang ranging sak menika tumindakipun nalingsir saking penataning negari Kila Kencana. Apa ya bener ngono sela itu? Jalaran nalika semanten kula nyumer piyambak bilih wonten ing papan-papan panembahan menika kumplang boten sami manembah. Kepala yen mantak niku sami abeng sawu sami minum. Menika ngwatosaken wonten kraton Kila Kencana. Kaya ngono tumenggo sela itu. Bareng njuk Iya, lepat tulis pambu. iya ora dadi apa. Bareng badhe nanggapi aturipun Adi Selomatan. Adi Selomatan Kula kowe matur menungsane ingkang sungguh. Kowe duwe bukti. Sebab matur menungsane sungguh ora duwe bukti. Ojo kowe dakwa sing tanpa bukti tanpa bukti. Kowe nerak wau benar. Dalam pernatan ing produksi kecil penjualan kuwi ana pernatan lan ana aturan. Gak wong lidang jen tanpa bukti tanpa bukti apa meneh pengaturan. Kuwi nerak wau benar. Lan ngono sira tangkep apa dhewe itu. Dadi ature sira tangkep kuwi munjuk ning mersa dalan. Aja nganti ngerwakeh. Apa yo? Wis wira dhewe. Wis nggotekake kahanan kuwi. Yen pandak rompi ana bukti lan siji asli. Tulisane ingkang simpul. mergo aku bisa muju atur dalaran wis mireng dhewe mbok bakul sinambuwara sing darani kabar kuwi bebasan kaya ne batang apa ngerti yen burung ana bukti sing batang wis ngombro-ombro gandane tekan paran-paran Kuwi jenenge lagi kabar utawa kabar sing ora-ora. Yen kowe tanpa bukti tanpa saksi. Rumah kita kena nerak bilang kowe sing kena hukum dhewe. Kalau meneh ibu film lamun lagi kabar durung kasunyatan. Dalaran kabar lan kasunyatan itu beda. Yen kabar iki dudu kasunyatan, nanging yen kasunyatan iki dudu kabar maneh. Monggo yen kowe nyebarake perkara sing durung teka, kowe diarani tenah marang wong liya. Monggo jenenge tenah marang wong liya kuwi kejem tinimbangan mateni wong sampe. Punten dalem sewu Rama. Kepriye, Bel? Titik perkawis ingkang dumados menika kok nyupriya. Menapa dipun keparengaken menawi kula pados sisik melih ingkang langkung cetha ngaten to. Mengko dhisik ya. Pun Rama bakal menggali. Kepriye amrih prayogan? Kepriye? punten dalem sewu Kepriye sinten? teh ngatur kula sedaya sampun kula aturaken menawi Rekyana Patih Begawan Seto udah tembung sampe maiden ingkang kula aturaken sumangga nanging kula sampun muju atur wonten usaha dalem menawi mangke wonten perkawis dumados wonten kraton Sela Kencana kula nuwuhaken kula nuwuhaken kula muwatosaken bilih sampeyan dalem menika nalendra Gungginatora nalendra ingkang pinter peget waskita ing ati menawi wonten perkawis menika kademangan Ratombo ngantos mrembet wonten ing kraton Sela Kencana sumangga
kula nyuwaraken. Yo aku kang bakal mikirake perkara kuwi. Aku mah kepriye Seloki. Perkawis pepeten ingkang dimaksud wonten ing Sewa Kencana niku dening Setu. Menawi saking pemanggih guru rehne ing kraton Sewa Kencana menika kagungan bayangkaraning negari. Pramila perkawis ing dening Setu menika ditumpahaken bayangkaraning negari supados pados pundi leres pundi ingkang saknyatanipun menika kawontenan leres menapa boten. Ya pramila perkawis niku sumungguh ayo dalem. Yo tak tampa aturmu Seloki. Iki ngono beres sekarang. Sliramu wis danget. Menawa perkara iki durung cetha. Mula wektu dina iki sira aja dikangelan ndak utus supaya golek sisik melek ana ing kademangan watu. Ning penjaluk sira aja ngatonke yen kowe iki bayang karine negara. Kaping pindhone sira aja ngatonake yen sira iku putrane Ratu. Wonten dalem sewu sinuwun. Kepiye sira Pak? Menapa mboten prabunipun kula kemawon ingkang pados sisir melih wonten ing kademangan Patuwambu. Perkara iki durung cetha sira Pak. Mula aku njaluk putraku kang bakal tak utus saka ning yen nganu sliramu ndak keparengake ngawat-awati putraku. Lakune ana ing kademangan Patuwambu. Pundi nggih menawi mekaten kula namung setrika jauh dalem. Ning penjalukku yen cedhak dana nanging yen ada cedhak Sendika sinuwun. Menawi mekaten sampun cetha terwaca dawuh panjenengan. Kula nyuwun pamit sakmenika Rama. Yo. Yo, ndak keparengake nggih. Tumeng patih Selodiri. Kula rehne pisuwanan iki wis kaambek cukup. Mula ndak keparengake pisuwanan dibudalake. Sendika to dawuh timbalan dalam pisuwanan kudu. Pamit Rama. Yo. Kamangka kang disunggahi ora liya kejawa galit kang sunggahi wonten perkawis menapa boten mangertos kajengipun bapa kados iki ngono rehne dina kapungkur aku sowan nang dalem ingkang sinuwun ngrembug perkara katentremaning sawise ngrembug katentremaning negara rampung pemunggung sila tangkep ngereteh aturi menawa kademangan Patuwambu kuwi wektu dina iki ora gawe katentremaning sira sakjroning atiku seliramu wis tak gegulang
Jaya kawijayan kasandikan. Nanging piwalengku wae, Kali. Besok yang wis keturutan nggonmu. Suwita ning Suta Guru. Kowe aja nggunakake adigang, adigung, adigunga kae. Menika napa ning Tegese adigang. Yen ana kawula kang njaluk pitulungan marang kowe. Kowe kudu bisa paring piwulan kang bener. Mbedakake kuwi luput, kuwi bener. Iki kang susah. Adigang kowe ojo kumalungkung yen wis dadi murid Resi Sita. Lho yen ana kawula kang mbutuhake kowe njaluk pitulungan dalang kang bener, kowe bisa gawe tepat. Ya. Adiguna kowe aja nggunakake dumeh kowe dadi perdilit. Dasar murid Resi Sita yo kowe nggunakake panguwasamu. Kuwi wae. wis tak kendal. Nah, iki kang pungkasan. Kang wigati. Rening watu ombo iku wektu dina iki lagi. Ora bener. Kandhane si Temenggung Sira Tangkep. Kowe tak undhuni. Kowe baya nang watu ombo. Setitekno. Buktekno. Kandhane Sira Tangkep. Nanging piwalengku ya kali. Kowe aja ngaku. Nek tak kongkon ana ing watu ombo. Mung kowe wae nyetitekke apa kahanane watu ombo kuwi. Kowe ora kena kumandang cakrati. Wis kok akan dawuh napa? Sampun terang temodo dawuh dalem kota. Tepareng kula nyuwun pamit. Wedal pasar. Lu tambahin donga pangestu. Ya.